Bari ngormati sampean lakine kita dewek. Masyarakat sudah mampir, kabeh baik. Terus sing wis hadir ning kene ya pada dihormati. Siapa kan nang sing duwe Abu Dhabi? Bapak Guruti. Mimi Eki. Iya. Bapak Lebe, Bos Ayam. Mimi Eki sing duwe Abu Dhabi. Mimi Eki sing duwe Abu Dhabi. Egis. Mimi Egis sing duwe Abu Dhabi. Mimi Egis. Mimi Egis sing duwe Abu Dhabi. Mimi Egis. Mimi Egis sing duwe Abu Dhabi. Mimi Egis. Mimi Egis. Mimi Egis. Beli bisa diilangaken. Mana mene demen. Perasaan terganggu Mimi Egis yen sedena ketemu. Bapak Kasrim, Ibu Sarwini, Bapakku Haji Ukir, Ibuku Nekeding. Bapak Guruti. Kelingani wong Tegal pelem kebayangi emane mangkenen temen rasane Bapak Caspan demen wis ana rabine kelingani Ibu RT gaul tangga wong bilang Ibu RT gaul Bapak Kasrim Pak ini Bapak Lebe Bos Ayam Bapakku Haji Ukir sing duwe Abu Dhabi ibune Egis. Ayo Bapak Lebe didalani Bos Ayam Bapak senang nilo senang nilo Bapak Lebe minangkane
gawe ahal sing emang kelinganing bos kelas bae ayah ahal bos kelas sampun kesuwun matur kesuwun.